Makane ta, kon kok aja nyambut gawe ae nang omah iki. Kowe yo saiki lah. Aku piye HP apel krowak saiki iki lho. HP opo kan apel krowak? Bos jare HP ne koyo arek-arek ngono. Wangene ku apel yo gule gambare ngene apel. Terus krowak saiki lho mbok dicokot sapa ya gak. Malah kok terima apel krowak. Apel wotel tak dipokno. Aku njaluk sing apel krowak. Yo, dipokno piro? Siji ae sih rek. Gampang. Wis aku dhuwit ku akeh. Cara nek wis dikeki cacakmu yo. Terus cara ngono enake diapakno yo omah iki yo di lepo-lepo dicet-cet sing apik ngono. Nek iki rencana iki tak grani. Yo ke dapur cantik. Ya, Gampang. Oh kloset tak barang tak kene, tak dikek dhuwur koran-koran ngene kloset. anci lah terus bojomu nek ngeset ora metingkang ngono. Bene pas koran-koran terus kebelet ngising kan gak usah muter-muter. Mojok welek. Start. Wong nek Pokoknya aku gawekno dapur cantik, gawekno ditekel iki. gampang nek musuh Baru barang aku tukokno HP sing ku mana? iya tak tukokno kok dalan iku rencanane tak grani dalan Sok yo tukokno klambi iki ya aku yo belum ngerse. jaluk klambi opo model opo tak tukokno Sing apik pokoke sing gak koyo Luna Maya ngono lho. alah gampang mak model jaluk klambi opo toko Jerman toko Inggris tak tukokno iku akeh Ya tak iki cacakmu ku nang ndi? di Lukas ayo teko sare Sawi ya aku yo gak sabar. Selak kepengin nyekel duit. wis ah dapure di model piye maneh Kok terus mangan apa ya enak ya? masalah Sing mangan enak ngono lho. Lobster ngono. alah gampang Sing koyo lobster iku sing koyo YouTuber iku lho. Sing jarene aku yo aku gak tau ndelok jarene arek-arek. Wis gampang pokoknya selagi duwe akeh sama jaluk opo tak Ya ngono kok. Dek, ayo barang cacakmu kesuwen nek. mari kita yo mrene sih kok. Yo, lah iki arek teko manuke dawa, Manuke umure. Enggak manut. Manukmu ngono. Pato. Piye cak? Piye iku? Ya apa neng? Lah iki lah duwe sih. Lha jarene sih cuma sapi itu jadi traper opo? Traper. Iya, ditransfer nang aku. Iya. Blok. Transfer. Tapi duwe arek Slaper kok. titik, tapi duwe arek titik. Kayak titik piye sih cak? Sa M gak yo akeh sih. Saem ngedukure 2 juta titik. Masuk. Waduh iki tak kasih itu. Dikandani transferan kena admin terus njukuk yo bayar. Mosok ah. Dikandani Sisi aku takut aku adik admin bareng ku opo sih? iya, nek embane awake dhewe ngirim duit, iku enek potongan admin. Dadi saem yo. Kok yo gak lala gawe duit titik nang ngomong-ngomong. Gegeri maneh. Nggo duit jadi gegeri. Lah ini gak mau duit maneh. Lah duit sakmono kae iso kena sapa apa jare simin. Simin. Apa timin tuh? Akeh. Ya kuwi. Kok adikmu barang kok mak yo kesae enak. Jare gak nyekel duit cash areke. Saiki lho ayo potongane akeh. Lah gelem tak nek gak gelem tak golek mulai duit. Yo gelem ah. Ya wis gak apa-apa sak wis rancang yo, rancang sing Lah iya. Duit mulai HM yo. Kepotong admin iya. 100 ya. Terus kepotong pas wae transfer 100. Kamen Pas 100. 100. Kok enek slamper barang. Berarti duit saem iku mang. Cacakmu ya rada pelu. Dhewe tak cacakmu sing pelu. Lho kok aku dadi pelu. Iki gelem duit tak gak. Ya wis gak apa-apa ya. Wis Lah simin yo duwe yo lah. barang slamper barang.
Asyuk. Wes, intine iki duit karek 5 juta. Hah? Sik lah kan ro dhek sak entek kan. Yo. Yo akeh. Wis sak Nek golek. jarene saem kuat cara tumpukan sak Jare sapa kok dibujuki. Jare iki aku yo aku Kok dhewe gak tau ibu ro iki? rupane dhuwit jare ndak uwak. Kok bisa melarat ngomong dhek saem sih? biasa. Piwa sak kontene njok Aku wis. Aku iki gak ngerti takon-takon duit saem kudu sak piro duit saem. Akeh ku sak mene kena gawe batal ngono. Lho alah dibujuki. Mosok aku cacak membujuki awakmu ah. Yo gak ya percaya wis. Lah iya, iku mang karek 10 juta ya. Heeh. Terus tak dum aku 5 juta dan 5 juta. Wis widik yo. 5 juta titik utangmu sing akeh. Iya iki. Tak nyambut gawe sih kemarin ini. Ya wis karo. Dadi ki tompon ya. Wis aku gak ditanggungan nang awakmu. Oh jadi buka sih. Kok aku yo kepo sih. Lho kok aku nek mulai ojo sini-sini ta. Iya. Wis kok ae cacane mulai. Kok ae, mbok aku digegek. Bekakase ilang kabeh dibuaki iki gak gendeng yo. Didoli ambek kayu iki. Nek kanthi duwe emang kan aku ki pegel lara. Gak ndek duwe gak tuku rokok, gak tapi mbadoke tetep akeh. Lah aku mangane bolak-balik iki sing areng-areng. Ngono kok awakmu tipis ae. Wis mampus mulai wis. Iya. Hati-hati duit iku wis gak enek-enek, awakmu wis gak duwe warisan mana lho. Gak heran aku sama-sama nambani kok yo. Duit Saiki regane sawah medun. gak tambah muda tak? Oh gak medun. Sak botoe piro saiki? Sak bote saene iki. Jadi sing kocok aku kadek. Lho. Kandang. Lho. Pas. Gak kayak ngomong sak ini yo. Ya rada gede titik wis. Iya. Wis aku pengane cacak ae. Wis talah sing penting awakmu dadi duit. Wis sing penting duit iku mangati-atien. Gawe nyambut gawe ta opo, cek iso mulur. Iya wis tak kene. Wis ae. Cek mul kok duduk. Aku yo kepengin terus Iya, rek. aku tak Wis. duduno. Aku saiki tak mulai, duit wis tak kena yo, wis didol, wis gak duwe warisan maneh kon. Iya. Sojo urep-urep kaku ae. Yo tapi kok nek ono bijukine iki. Lho, Oh, tak uber kowe yo. Durep-urep iki iki ngake. Yo durep-urep. Jene bojomu bocor. Wis awurung ikan itu ku apel growak. Bapak titik akeh kok duwe. Yo, Ta. Iki moto genten. Kusik kalah aku dhisik. Aku yo penasaran kok. Bayu lah kok. Iki yo kertas iki. Anje cacak muasu temen no. Yo aku si cacak iki. Jarine duwe 5 juta. Lihat Pak, cacak no. Brengsek sih. Masalah. Kadek dhewe wis kadung angen-angen sing ora-ora tak kei konsep sing Gak sida tuku HP ngene iki aku. Aduh, masa arek iki wis ado. Cacakmu kok gateli sih. Arek iki Oh, wah, coy. Sumberen, uberen pokoke. Wis sakmono kae kok iso Arek iki. trimo dikei kerdus tok Ayo, iki. wis tak parangane. Ayo saiki rono ae. Ayo, Arek iki remo sih. temen ditenono kowe.